Aku mau dikai resep koncone koncoku. Duit 50.000 kena dikai tuku sapi sak jodoh jare. Terus aku takon, "Duit apa carane, Cak? Duit 50.000 kok kena tuku sapi sak jodoh?" Lah koncone koncoku jawab, "Sing 30.000, Cak, tukokno mangan ambek tukokno rokok. Sing 20.000 tombokno, Cak. Tembus 4 angka engko oleh 200 juta. Sing 100 digawe tuku sapi sak jodoh, sing 100 digawe buka usaha karaoke, Cak. Tapi yo aja lali, Cak. Koncoe dijak karaoke sewakno LC. Jarene koncone koncoku ngono. Enak jarene. Lah opo bingung-bingung duit 50.000. Kena digawe apa? Ge tuku sapi ae kena kok. Ngomongi koncone koncoku mau ngono. Kok aneh ya. Duit 50.000 kok kena tuku sapi ya. Kok aneh. Jan wis koncone koncoku iki mau lho. Wis iso ae. Sukses konten kreator. Selamat sore.